Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M. Ugi kang hormati pinanganten saripit inggih menika Mas Charles Putra Darmaulan kalian Mbak Irunisa Mutiara Eldian. Ugi kang hormati keluarga agung ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Gusti. Anggenipun dalu menika saged ngrawuhi panjenengan ingkang agung menika wonten dalemipun Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M. Kanthi mangayu bagia dawuhipun pinanganten Mas Charles Putra Darmaulan kalian Mbak Irunisa Mutiara Eldian. Sedaya tansah mandi rahayu wilujeng slamet. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Gusti. Ing dinten kalenggan menika kita saged ngrawuhi sedaya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula sakanca mayangkara ingkang salebet ngaturaken bumi panuwun kang tanpa pamit dumateng panjenenganipun Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni ingkang sampun kersa nimbali kula sakanca mayangkara ingkang salebet anggenipun dalu mangke asung panglipur dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh dalu menika. Mugi-mugi sabibaripun panjenengan dalu menika Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M tansah pinaringan yuswa panjang ugi pinaringan rezeki ingkang kathah. Ugi pinanganten saripit Mas Charles Putra Darmaulan kaliyan Mbak Irunisa Mutiara Eldian. Mugi mangke rahayu wilujeng. Mugi enggal pinaringan putra ugi putri ingkang dinjanipun saged lumateng asmanipun tiyang kasepuh. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnane adicara pasugatan campur sari mayangkara weekend saling